Rama, paduka tak atur ndisiki ana ing praja Prenggondani kanthi para Panakawan. Dara Janaka. Mesti bakal antaraning Wulu Cumbuh karo Kakang Bomo. Kordaning Kakang Bomo tak pasake paduka, Kakang. Sumingkira Yai, tak pasane. Mawar-mawar-mawaruran Ngaraning ajurit Kong makuru bangsa tetep kadya butulah Wilatala Kakang Bomo Yo piye? Yen ndak sawang saka kene tekamu ngemu kanapson. Yo bener. Sesumbarmu kaya bengkah-bengkahna bumi yektinana wigati apa? Mangerti yo. Yo Mau punyuk-punyuk areng Bagong lan Petruk kumawani mulanceng kepengin ngasorake pengen gempel kamuktene Kanjeng Dewaji ya. banjur Kakang Monsu. Iya bener. Terus Gareng Petruk, Nah kamu, iya. Kakang Bomo wong Jentara dasar Narendra Ratu. Iya piye? Ora mungguh ra pantes yen kaya wong cilik sing mbok ajar Kang Bomo. Oh iya, lah. Dadi kowe sabelo melawan Petruk bareng lan Bagong. Coba ning dadane Antasena. Wani karo aku. Wani Tepak todomu hancur wandamu.
sing olehno takeng sirna kencang ngaris ngomong isang mereka jung sabarang kadulu katon nukir muyak naying katon nukir muyak naying Raden Antasena dalam paduka Raden Gumanarga inggih kados pundi paduka nembe resekan wonten ing negari Ndarawati kamangka sak tindaipun sinuwun Sri Kresna sedaya tanggal jawab katentreman pringgon ing Ndarawati sampun kapasrahaken dumateng kula. Kurawa. Wani kowe karo walis saka tanganku. Sampun Bela. Wong bisa ora kena. Mondhaken lho menika. Kenging menapa mboten? Ora, aku tetep ora gelem. Kula nggih mboten kudu disirna saka tangan. Terus paduka mondhaken mboten saged, kula elingaken mboten saged. nggih. Raden Bomolan paduka Raden. Kados pundi yo? Kula menika senajan sepuh Yo. ning main tanding kalian paduka tasih wantun. Timbang paduka tanding wonten ing tlatah Ndarawati monggo. Aduh, Raden royok pun Udawa. nuwun pangapunten lho. Nuwun pangapunten ingkang kathah. Paduka menika kula elingaken. Nggih. Kula elingaken. Saiki kepriye yo? Kangge nyapis swasana menika. Yo. Sumangga Raden Antasena kula aturi kondur langkung rumiyin wonten ing Pringgondani. Pangestune sing gedhe yo. Inggih. Monggo. Ingkang kathah Raden. Swasana sampun ngantos wonten regedegan menawi bumi Ndarawati. Ingkang wigatos ingkang Rama Sinuwun Kresna sampun paring dawuh dhumateng kula ingkang dipun kunjukaken wonten ngarsa paduka. Lho niki kados Panyuwun paduka dados senopati dipun saguhi nanging sakmenika paduka kautus ledang wonten ing wewengkon Pringgondani. Paten pangapunten kula aturaken monggo kula dherekaken nrandiku tindak Monggo selang-selangan.
wanci bedhug tengangi boten prayogi menawi nglajengaken lampah Den. Swawi kula dherekaken aso sarira senartan pepayung budi rayu ingkang nambaran budi suci awit menapa paduka pirsanipun ang kekayon sami ebah menika mertandane menawi pun salebeting bebaya ingkang ngatos-ngatos nggih Den. Prabancana nempuh kang ana asos-lesos kang maruta tempuh angin saking gunung manggrem kang Pancawara angin saking gunung manggrem kang Pancawara motot lamping Dyanarjuna kandhep samadyaning ana anyarengi barisaning para Tednawa Dupi mambet gandaning kang lisah jaeng katon jemedhul saking grumbul panyayah jangkrik genggong pandrane
mukir moyak mas Pandaran mandek Gus tak takoni sapa jenengmu kowe Gus alias sapa lan sapa ngendi dedo Wedian takoni kang wangsa nyandak Jangka Barat Dedya kala Prabang Saraga tawan bantuan Prajaparan Sediamu Gus ngetutke tindak ing suku gedhe pingit wah yen kira-kira aja mbacut mundur dadi mangsane bocah buta kowe Gus oleh mbacut kena ora kena yo mbak Edian ngempeng lorong Ginjahpati gede mucira dhuwur mucira kopat tapi tetap buta tapane kejero mana berandangan tanah sawat teropong lan nyawang hei
Mongko sesambunganing kekandha ingkang wonten ing Ledan Praja Pringgondani dupi tampi sagung Pandhawa panyayah kablabaking tirta. Didem prebawaning ratri sasadara wis manjir kawuryan tan kuciwa memanisi menggap srinateng dalu aglar ning Cakrawala aglar ning Cakrawala pinulat nglangut prandene paksa kebekan saking kahing taranggana kang sumili wong ayu sun pujan ning sun mesti kanen para putih
ajaran kula kok. Iki anak kula sedaya patutan kalih juru taman sing anyar niki. Bagang pas juru taman ping kalih. Sepisanan kula ndanak niki menyang niki. HP kalih sekawan niku ndrindil ngoten lho. Niki anak kula sedaya Gusti. Lah ya kula tegese kakak ento piye mben. Inggih. Apa ya kandhane simak niki ngisin-ngisin. Aja simak. Kowe iki mbok aja simak. Nek piyayi bagus saja ngono omah celokane simak. Mami ngono lho. Aduh. Bapak ibu ya isih manis ngene lho. Ngeten iki lho. Kisi-kisi iki aduh. Ini ngono kok anak-anake bodho muda kabeh lho kok koyo ngene. Lho, piye aku nyilih kok sedilu. Lho. Mengko dhisik to. Lagian wis tuwa ki yen ora dandan ya kalah karo sing nom. Lah ngeten iki. Apa ora malah kisi-kisi. Menapa nggih Gusti? Menapa to piye memban. Alah terane padha ndundus. Paduka rak mboten pirsa to. Ndara Gatot Kaca niki yen dalu nimbali kula. Ya dalu mesti. Lah nek para subuh mesti kula. Napa kalau ben Ndara Gatot Kaca yo mrene ya. Lho aku iki matur tenan kok sampun pertados Ndara, sampun pertados Gusti. Pun pertados. Nggih piye mbak. Nyuwun dipun keroki. Kula nggih ngaten Ndara Gatot Kaca yen nyuwun kerokan kotange nggih dibuka to, kula nggih ngoten. Iki rak pusaka to. Pusaka pertama pusaka. Yai Werdiwo wis ojo dirungokno omongane mban. Kalau mben niku mabur sedalu masuk angin. Nggih Ndara nggih. Terus nyuwun kerokan kula ta? Lho nggih, pesa-pesen terus ngeten yang kowe iki jane upama tak dandani ngono, bokonge ya padha karo Ndara Pergiwa lho ngoten kok. Oh iya, yen pangapunten nggih, mboten anu guyon pangapunten Ndara Putri, pancen simbok kula niku glonyar-glonyar. Lah anake kaya akake kuru-kuru amboke kaya ngene lho anak kaya kuru-kuru. Kowe iki mangan apa ora to, Nduk? Ya mangan to, Mbok. Lah kok mboke iki malah do mangan rantek sing kentekke ya. Yo mbak saiki paling leliput pisan maneh. Oh, malih nyuwun malih. Ingkang anu dandut. Dandut maneh. Oh, dandut. Sluku-sluku bathok, Nduk. Iya, yen mangkono. Sakabehing tamu kon mlebu ya. Oh, inggih. Ate